Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, nama apa jenengan kata ibu? Alhamdulillah, ini asal paketan ke Ibu Maria, Pak. Saya ke Ibu Maria? Oke. Alhamdulillah, matur suwun Ibu Maria. Oke, Ibu Maria, teng Jakarta. Saking Jakarta? Oke. Alhamdulillah. Ini jenengan pasang nih, kok. Sing budi? Oke, oke, oke.
hijau. Kados uluk. Uluk. Alhamdulillah. Nyampe mana ini? Pribon. Jerman ular. Pun ge, ayo leh nambah mana leh? Nengi kula anu lho Pak, kula kan dari dadi siluman ular. Nggih. Yeah. Sakniki dadi ulek. Ulek. Ya mung ngene. Nggih. Nengi kula nambah. Nggih. Lembut. Nggih. Lembut ne? Kenyang. Nggih. Niki sekolah mboten nang ngene. Nggih. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sami belum nggih.